Bang. Bang. Yuh, macek bakule renek iki megel. Nanti iki, Bang? Nanti to Bambang emang suwine. Mbok sing sabar. Wah, kopi lah. Engko kopi marai mlembung kae. Wis ta rasa mruweng ae. Dentang ngumpen gawe kekur muni ae. Masak loh. Iki kopi berkualitas lah iki. Enak. Tunggale ada endi? Sesuk aku lek golek ben gampang. Gila. Lan kopi asli Nawangan. Harga terjangkau. Wah, masuk. Aku mulai iki. Kopi sisan tak gumule. Sesuk lek mbayar. Lebokno bonku. Ngorno.